kemawon ingsun bawa rasa kalih kula sampun kabuka dening ingkang rawi Pendhe Prabu. Lan monggo ingkang prayoga. Pangestu agen jauh. Haryo jecetar. Nuwun paring dawuh kula. Selak nyerang penggalih ingsun rikala sira sira ingsun terus kang suba cedhak ing Kadipaten Granti. Buktikake wis pirang-pirang pisoanan Bandar Subali ora abiyantara ngarsani. Sinuwun keparengmu matur lepat kula bering samudra pangapsan. Iya. Sampun kelampahan. Kula ngesti dawuh panjenengan dalem. Tumuju wonten ing Kadipaten Granti panggih kelawan Adipati Bandar Subali. Nanging sinuwun sasampunipun kula iwetaken menapa to garunanipun sampun 3 ngancik sekawan sanga pisoanan agung namung tansah botangaken dhateng palengganipun sinuwun bilih sedaya kala wau sampun katemu kelawan Adipati Bandar Subali. Lah cedhanipun Adipati Bandar Subali balela ing Majapahit. Balela. Yo cicitana paring dawuh. Nadyan kaya ngapa pawatane Bandar Subali. Nanging kang sira wis ingsun paringi Purbawasesa saka ingsun. Apa sedhidhake? Sinuwun boten kirang-kirang anggen dalem nyemetaken kelawan Adipati Bandar Subali bebasan lambe sak tumang kari sak merang ning babar pisan boten dipun gedha malah kepara sinuwun dadosaken pasulayan ingkang ageng kanthi Pancakara campuh perang Kadipaten Granti kelawan prajurit ingkang kula kanthi ning emanipun gandeng prajurit ingkang kula kanthi cacahipun kalah kalian prajurit saking Kadipati Wusana anggen kula tumuju wonten ing Kadipaten Granti boten pikantuk karya perang campuh prajurit Majapahit kasoran yuda kalah. Kakang Patihang sinuwun Prabu sawetawis ingsun pasrah katentreman wonten ing Kraton Majapahit ingsun nyaleren berarti tanding pupuh Bandar Subali ingsun adepi. Kok elok sanget badhe jengkar saking palenggahan. Wong trima tangkep jojo kakan bau kada Adipati saking Gusti. Bandar Subali miyas kalih ingsun kula ngertos sinuwun. Sakta ngunjara nafsu kersaha dodo segara jomblo sabar ngadepi prastawa punapa kemawon menika wonten margi menawi sadalem gego atur kula sinuwun ginaken dhateng panguwasa dalem kedhok mustikaning Janaloka ratu menika menang rebolan masisa dening kawula menawi kepareng ngersa dalem paring sayembara kangge nyapa peperangan Majapahit saengga ing Granti sayembara kala wau boten mawas kere-kere bali balongan saged cilik ngendarat aku mejahi mugi ana panganggep umurwak ingsun tak pikir kamu tur menengaken sisan damel dicuangken kampratan ingsun utusan dhateng Kakang Patih Maudara medal sak jabane rangkah sayembara sing ten ingkang saged mejahi
Adipati Bandar Subali ganjarane bumi ganti sak gentong lekere.